maemku nek selaren-laren. Nggih. Iki Iki anake iki lanang wedok arep. Niki panah teropong niki kangge manah benjang nek pun titi wanci lair dipanah bret saged ndang lair. Lajeng lahir iki dibetoten anu. Mboten iki syarate ngoten ujupe ngoten lho kangge kersane ndang lair wilujeng mboten enten alangan napa-napa. Endi lendange sih tak tutupne sedina. Si wong omah ora kandhane ora ngerti lho. Empun niku pun jenengan laris sing penting nyeluk mbok jinem arep lair mangke kula dongakne teng griya. Mboten masalah manahe niku. Malah mboten pun kula ujubne ndek wau. Nggih niki anu nggih Pakde. Sampun kelampahan dipitoni niku diteloni dilimani dipitoni sampun kelampahan dinten menika jemaah pon ngrinake Setu Wage. Sampun karesanan pun boten enten alangan napa-napa saged lancar dugi kanthi damel baik. Sing tapa ning garbane wong tuane manut miturut mesakne wong tuane nek titi waci lair ndang sentot lera-lere metu karepe dhewe.